Sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg, amatir repot. Ya kan gini kan? Kan tuafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baitan ya harus gini terus. Kam akilin ayat madzhabi. Ada yang ditulis kam alimin. Tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabi. Kam jahilin talqahumar suko. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimal nikhri rozindika. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabi. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Belok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir, no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, enggak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter, bera pinter, itu mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Ono sing apal tahlil penting muka mlaku. Tahlil iki bar tahlil untuk berkat sesuk ana mati berkat meneh bariku ana wong kawin berkat meneh. Sing ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarong ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarong prospek, bareng mikir tapi kan orang beli sarung itu setahun 2 kali. Akhirnya rasido. Itu jenis kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor, doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pengiran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua pengiran, gue kudu ridho, gue kersane pengiran apa boleh. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab untuk kongkon atasannya. Dia ada bantah, jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan, Pak golekno takbir sing ngolehno santri ditarik dhuwit. Semua ngalim golek takbir, sing ketua yayasan santai wae. Terus ketemu Pak takbir. Nasib suku pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarol aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mengguyu-guyu tok. Takdir misalnya. Ya misalnya wong alim iso muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya beritanya. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya kok. Wasayyarol aliman nikhriro zindi. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau geremeng-geremeng ngene apa? Nasib. Gelar apa Kang dokter? Kerja apa ning pabrik iku? Pangkatem apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah wis ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kulo nek kecelok wong alim, kadang ibu tugu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh.
Wajib di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurangno detail batinku sembrono. Dosa gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matane wong. Apa dalilnya kalau bisa Romyul Jimar qobla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger Romyul Jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalah sembarno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ora karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia enggak mau. Yes. Yes. Melok bodho kira. Gusti, hari-hari ini kula ikhlasno dadi wong bodho timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh iku apike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya, boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ku ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padha ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis momong. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim yo tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya beritane mau petir. Petir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, punya sekian perangkat. Lalu ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Utawa Abi Yusuf itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nek sampean lugu ora tak anggap bodho, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik murid itu luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Di pondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dek niku bangga nek dikalahno murid. Iku dino debat. Nak murid rong ngalahno rong diboyong. Nek wis iso ngalahno dene diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Dadi dek niku wong paling ikhlas ning bab iki. Dilawan murid iku seneng. Mulane anggere dekne betino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Kuwajo cara berpikir Hanifah ku kuwajo. Lha kok ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong akeh. Mesti nek ana wong ceblok kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? Satu seloro ya. Gak Hamdani iki seloro. Hamdani jeblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah tetap di situ. Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan, saya ingin ngene, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, orang tahu jadi wong alim, mengenai diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak?
Ya mau cari ora lah ya. Serempet sama amatir pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti, ceblok. Tapi kalau ke pindah, itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar, itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada aku ikhtiar tuh nginjek arif atau ngiri hati. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milah pindah to ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking putri Abu Hanifah iku kaya aku ini loh, kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok Sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai, Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kaya manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup kan iso akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ra diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan gak ben. Iku ya goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih ndi? No fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik soft awal, oke kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turekan, sak Mbah Arwani soft awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah soft awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe barang. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudine rodok dulur bar lara 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go guri. Kan yo diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono yo sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ono soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Setikandani kiai niku. Khutbah ngono ngandani bareng. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turekan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa dadi? Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guriya sama wong akeh hukum apa? Nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas muni. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik.
Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mane Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan wis parah. Cara kula jemben ket Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa to ora ketok biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Tukang ngaji tau kaji lho iki. Tahun berapa kaji? Wah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok multazam, tok Ka'bah itu. Pokoknya itu pintu Ka'bah itu apa? Itu kaji. Ya muga-muga kaji Musa. Ora saya ora apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhi perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg sama amatir repot. Ya kan ngene kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya wong bar ngene langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Lapas intikal kowe paham nek ngono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mungkin kan diterangno nek kowe ngalami ngono kudu inti to agak balik. Masa mau gampang jadi ulama. Enak jadi wong bodoh ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti pangeran wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Kan kula nak tawaf gitu lho wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering ndonga ya Allah. Umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Pun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-baita an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih. Aku yakin pangeran nyepuro. Monggo enak tuh kita.
Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok dia." Nak kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh. Ojo ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Srep. Mane kula sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno, lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ku ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis seruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis kowe wong pangeran apian wae no. Donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulon sering ketemu Habib alim tak jaluki itu, tapi mboten kaki kula. Dik dongakno mate Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyuwekeli kiswa, dal kiswae minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha putih tawaf kok ora oleh parek Ka'bah. Piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun bahasa karep-karepmu. Ribet. Jadi sampean kan eling kan aturan itu apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait di sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Jemune ngono iku sapa? Cara iku nuruti mazhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara mazhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene, ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal, cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi guys dadi malaikat? Kowe milih ndi ta? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten jen adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar sae. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bae fuduli ora sah. Tapi atok ngono Kang biasa kan. Justru bagus, gak itimat be amalu bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rungokno tenan dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya itu baca Hanafi itu banyak sekali. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki. Tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah, semuanya kurang apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sak mono ae, supaya kayak gampang wis. Kok ribet tuh? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek, sementing muter. Wis kayak gampang. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku matape Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit.
kudu bareng no ta'yin ya bareng no niate salat iku apa fardhu ta orane kudu dijelasno aja sedurunge A mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan kudu sause A kudu bar sedurunge ra ya qasdul fardhiyah kudu iso ta rek mulane wong waswas safiyon gara-gara itu akhirnya sampai disoal be wong tasawuf iku niat eling pangeran ta eling niat lho nate ditakoki wong tasawuf niku rada kurang ajar wong iku bareng tak terangno fikih ngono lalu kalau sholat itu Pak Bah wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat kan Allahu Akbar cara mazhab Syafi'i kon eling apa lho nak kowe eling sholat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya asarnya iya statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak ada wong. Ribet. Mana kula nate ditegur tiyang. Niki kisah nyata, Bapak. Kuwajo ya. Ana apa itu? Gus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau madzhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diik niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati, diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes itu mangkel tau dites gak lulus bisa. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita loh, aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffuzu binniyat, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang ku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz binniyat. Tapi kita kan kita lah ku melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa niat dhuhur saja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffuz binniyat. Berarti pas muni usolli ku niat apa talaffuz binniyat? Talaffuz binniyat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani iki. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur, usolli fardhu zuhri diping. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat zuhur, niat ada di hati. Diping. Yang benar sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Terus ya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Karena si tahu hukumnya dia. Ya karena sing kuasa sama apa? Repot. Pun terus nah. Mun terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utai iki bab nerangno ngerteni asbabin nuzul. Detail kok militer kurang menit 27. Nah, cara gue jawabnya kan 30 menit ini gak apa 27. Detail tahqiq. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli. Hadi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbab uti sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an li ajrihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang diturunna apa Al-Qur'an li ajrihi krana are sebab.
Pokoknya kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane iku anut Quran. Nggih. Maksudnya nak anut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukno ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya. Wa qur'a seperti itu. Seperti itu wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazzalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Itu wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhire kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Masuk master mau mikir, cowok. Tapi nak diomongno inzal kan saru. Lah yang mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di nusantarakno. Mergo yo repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang yo mangkel wek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal ke misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni, Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Napa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian iki jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah malam. Sakjane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala nazzala nazala. Yo nak tanzil yo karuan kathah, misale sing terkenal ning surat apa? Suara yo. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun Quran sing ning loh
mahfud. Quran yang di Lauh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli istihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya itu cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun niku pancen Quran sing Lauh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak be nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mir rabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal haditsi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ya ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Gloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilah apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, ora usah dimasdarno. Ya anzala, nazala, nazzala. Berarti kayak mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu wa nuzzilal Qur'anu. Wa mana zala. Wa utawi sabab umma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono nuli ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Wa tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wason nafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sabab ing mungkon-mungkon sebab. Wasta itu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen.
Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu itu kitab sing dikarang fi hadal maudhu ing dalam ikilah tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Seberapa menit? Kiai yang diatur dul dusur tok. Piro? 16 menit. Suwi to. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pasti. Iku tuh gale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijek oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyat pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh mata nerung. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dibarno dlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis ikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 itu hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit itu wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nah mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nek imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak baru Allahu Akbar. Maksudnya kok sa'adan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengan ngombe ya terusno ra apa-apa. Mesti ra apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong ge. Baru didelok, lho wis subuh, tweet. Tweet imsak padahal wektune wektu subuh. Lan cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tuwa ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Kowe mangan gedang goreng terus gedang gorenge wates wong sing goreng mbek ngamuk misalnya. Kok keselek kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap wae jek ana wektu napa? Ikhtiyat campur darurat ya, segi kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiyari maknane iku ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas cuma saking biasa wong rakus wae dadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat itu kombinasi. Karena kadang wong poso itu pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas, kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Jajal kowe wis kiai lah, wis Kang Ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan apa bar. Pangan mesti. Ndak kok. Kiai-kiai latihan ini kan
Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir bluke ijek metu. Mereka ambek maju. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane muk donga. Biyen nang waco. Ya dadi ikhtiyar iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyar iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit atau ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Srepet. Ora mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam amal fawaidu utawi pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sanging fawaid ma'rifatu wajhu hikmati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja muk ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngritik dunya terus muni, yo wis kedungu akhirat tok ora usah bakas dunya. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan durungian famana nasi mayakul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kowe kere jera apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lho lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi, akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk dunya. Terus sampai Allah delingno, lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat terbatas. Dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Nah, ini bener bahasa Masari, nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isi kuwais Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Sampun alhamdulillahirabbil alamin. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dungane sithik mesti ora wong alim ngono. Akhire kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan is wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas. Kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Nah iso ya waqina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena waqina adzabannar. Ketoke kowe lah yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik.
Lho aja ngono pangeran iku maha rahmat iso wae selamat enak wis tetep diwaca waqina. Ngedi jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, loh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti ning swarga kalbarkil khotib, sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah ya. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayang di duit, di mobil, di bojo ayu. Bareng wakilnya ada benar, wis gak dijiwai. Padahal itu yang penting. Ngawur, ini neraka loro lho. Lho kita eling nomu pengurung, loro neraka. Loro, ngawur. Ora enak ya. Ya wong diceblok neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayang notok coba jajal, terus itu iso bayang no, kayak menek, nah, seblok kan, ruwet-ruwet, rasa mlebu, pokoknya dungo wakina, bulan baleni, terutama pas mangan ya, barik lana fi maruzak tanah, kok pakanan paling potensi ada haramnya, ya pakanan itu ada potensi banyak apa haramnya, dan itu yang menjadi kekuatan kita, makanya kita alhamdulillah. Kaya opo apike Kanjeng Nabi, wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana wakina. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah, mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kuwi riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan, wisata religi, waduh. Saiki kiai kaya kula niku korban, kula sering ditamu rong bis, telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan iku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fami ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Ono dan diyen terus.
Nanti mampir, Bu. Ini nanti jaga dalam. Bismillahirrahmanirrahim wa minha wa minal fawaid annahu an-nasabab iku thariqun iku dalan kawiyan kan kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurisu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabke. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak recep berikutnya nu libur ya. Kalau libur ngaji teng mriki, tapi tetap ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Rejab niku kholi bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki dunya wis rubah. Dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, senengku nak salat. Saiki gak, waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanek-tanek itu krungu adzan iki. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok anggur krungu adzan, arikhna ya Bilal, ayo cepet nang adzan Bilal. Aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger balel wis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sopo nang itu. Arikhna ya Bilal, arih ngekek istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sopo nang nak salat. Kon ngono ta? Ya ora ngraiso ngono. Ya pantese ora ngono ora nabi. Serasa dijerok-jerok. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.